Kalau nikmat lidah kamu normal itu sudah nikmat tertinggi, harusnya untuk gurame ta ora, nikmat tertinggi adalah kowe iso bayangno gurame. Nah, itu artinya sekarang dalam keadaan lidah Anda normal, jantung Anda normal, perut Anda gak diare, gak mual, normal. Harusnya nikmat tertinggi adalah keadaan jasad Anda yang normal. Kenapa satu nikmat yang spektakuler, yaitu semua organ tubuh kita normal, yang ada kan tidak normal butuh miliaran atau ratusan juta? Kemudian nikmat itu kamu apa hilangkan dari perasaan Anda hanya berdasar nikmat kok nak wis kasil mangan ikan apa? Itu kan bodoh-bodoh amat, sangat-sangat bodoh. Alhamdulillah kalau buat nganti bodoh nganti ngoten. Wah, sampai udah ana kula, aja melok bodoh, paham ya? Kalau nikmat tertinggi adalah keadaan normal kondisi lidah kita, perut kita, jantung kita, sistem pencernaan kita, itu nikmat tertinggi. Berarti nikmat untuk ikan gurami itu nikmat yang 0, sekian, tidak begitu penting. Jadi ketemu ra pati kecewa. Ketika Anda tidak ketemu kecewa, betapa bodohnya Anda. Dari dokter, dari profesor, dari kiai, dari santri, jebule mau kecewa, terima pakanan lele bakar gak kasil. Paham ya? Itu kan bodoh banget. Kenapa? Itu harus kamu sadar. Ternyata nikmat itu dimulai dari kondisi fisik kita. Lidah kita normal, perut kita normal, sistem pencernaan kita normal. Lah, kalau nikmat itu dimulai dari kondisi fisik kita, harusnya nikmat itu sudah tidak perlu bergantung sama kita dapat yang kita inginkan atau enggak. Karena sekarang juga nikmat itu sudah ada. Ini kula terangno masalah rezeki ini sekedap mungkin sing nopo. Sing kula terangno masalah penciptaan langit dan bumi ngangge istilah Quran fi sittati napa? Ayat. Masalah rezeki mun kula terangno wingi, pokoke ngendikane Allah Taala kabeh penguripan mesti tak tanggung napa rezeki. Nggih, niku pakem nggih. Ngendikane Pangeran pokoke asal ana urip wonten napa rezeki. Kemudian manusia secara gampang nafsir rezeki yo kelar mangan. Nah, sing kelar mangan rada tomak yo duwe sepeda motor. Rada tomak meneh duwe mobil. Karepe meneh Pangeran koyo bae di dunya ada utang ra duwe. Jadi itu kan rezeki versi tafsiran napa? Kulo bolak-balik matur ya. Pokoknya manusa iku cek kiai, cek profesor, cek dokter tetep bento. Asal jenenge manusa tetep napa? Bento. Dari Quran wa kanal insan zaluman napa? Kalau tak baleni contoh ini, misalnya saya itu punya satu selera makanan, dan makanan itu ada di Malioboro. Kalau kita kena hijab, tentu menganggap nikmat itu kalau kasil mangan dan sesuai Sehingga kalau warung itu tutup, atau uang saya hilang, atau terjadi kecelakaan di jalan, terus kemudian saya nganggap tidak dapat nikmat karena tidak sesuai rencana. Kemudian manusia saking bodohnya nganggap menu enak ya mergo makanan enak, menunya cocok, selerane cocok sesuai. Sehingga kalau selera itu yang diinginkan tidak ada juga kecewa. Nah, kecewa terus manusia ora iso syukur. Lah, pas ora syukur malah Pangeran murka. Regane iwak emas tidak nganti piro, regane iwak gurami tidak nganti piro, kan duit-duit aja. Yang dilupakan manusia itu begini. Misalnya ikan gurame itu enak, itu karena lidah kamu normal. Paham? Kalau nikmat lidah kamu normal itu sudah nikmat tertinggi, harusnya untuk gurame ta ora, nikmat tertinggi adalah kowe iso bayangno gurame. Nah, itu artinya sekarang dalam keadaan lidah Anda normal, jantung Anda normal, perut Anda gak diare, gak mual, normal. Harusnya nikmat tertinggi adalah keadaan jasad Anda yang normal. Kenapa satu nikmat yang spektakuler, yaitu semua organ tubuh kita normal, yang ada kan tidak normal butuh miliaran atau ratusan juta, kemudian nikmat itu kamu apa hilangkan dari perasaan Anda hanya berdasar nikmat kok nak wis kasil mangan ikan apa? Itu kan bodoh-bodoh amat, sangat-sangat bodoh. Alhamdulillah kalau buat nganti bodoh nganti ngoten. Paham? Sampai udah ana kula, aja melok bodoh, paham ya? Kalau nikmat tertinggi adalah keadaan normal kondisi lidah kita, perut kita, jantung kita, sistem pencernaan kita, itu nikmat tertinggi. Berarti nikmat untuk ikan gurami itu nikmat yang 0, sekian, tidak begitu penting. Jadi ketemu ra pati kecewa. Ketika Anda tidak ketemu kecewa, betapa bodohnya Anda. Dari dokter, dari profesor, dari kiai, dari santri, jebule mau kecewa, terima pakanan lele bakar gak kasil. Paham ya? Itu kan bodoh banget. Kenapa? Itu harus kamu sadar. Ternyata nikmat itu dimulai dari kondisi fisik kita. Lidah kita normal, perut kita normal, sistem pencernaan kita normal. Lah, kalau nikmat itu dimulai dari kondisi fisik kita, harusnya nikmat itu sudah tidak perlu bergantung sama kita dapat yang kita inginkan atau enggak. Karena sekarang juga nikmat itu sudah ada. Nah, ciri orang mukmin itu kalau setiap saat sudah bisa syukur. Syukurnya tidak usah bergantung pada asumsi, pada khayal, apalagi pada nafsu. Kulo bolak-balik cerita nang ngaji teng Bojonegoro, teng pundi. Kulo nu bayangno duwe bojo pokoke wedok, umume wong Islam mboten mau, mboten repot. Kulo mboten koyo umume kiai utawa umume suami yang didik bojo gawe kopi, nek sing lanang teko bukakno lawang. Takono tangga-tangga kula. Kulo nggih kopi dhewe, mboten nate kula bayangno bojo bukakno pintu gawe kopi. Mari kecewa. Enggak ngerti apa itu yang bojo piye, Gus? Yo Islam. Pokoke tujuan kula sitok supaya tidak mudah kecewa. Mau coba tiang-tiang, tak ada wong merantau ning Batam, gak ngregani wong lanang. Mergo bayangno bojone iku dekne teko, pintu dibuka, wis masak, digekno kopi, kopine anget, pokoknya segalanya serba napa? Ideal versine dekne. Lek teko bojone tetep turu utawa angop, pusing. Akhirnya kecewa. Lo, kecewanya manusia itu sebetulnya dari tomaknya dia, dari dia cara mengasumsikan sesuatu. Dimulai dari cara berpikir yang salah. Misalnya kasus kula ngeten iki, kiai ulama, seneng ngaji, sing ngrungokno akeh, sing ngaji akeh, iki giyok, nopo? Nah, kula nggih boten. Kula bayangno ngaji wis nglakoni perintah Allah, nyebarno niku mati Nabi, ya sudah. Kula zaman sing ngaji papat dia semangat, sing ngaji akeh dia semangat. Jadi sampai akeh ora pengaruh ya kula. Tanyakan yang ngaji-ngaji saya dulu, cara saya mereka pancen. Ada terus ngaji akeh terus sopan santun terus ra misoi gitu. Udah miso gitu, miso. Enten pengaruh. Karena kalau kita salah, nanti kita akan kena hijab. Ya, kena apa? Kalau kenyamanan ngaji dihitung ibadah karena membaca kitab gua, ya sudah, karena membaca kitab gua, tidak usah bergantung yang mendengarkan banyak atau tidak banyak. Ya sudah. Kalau makan enak itu bergantung lidah normal, pencernaan normal, ya sudah, bergantung itu saja. Kamu tidak usah bergantung sama menu yang kamu ingin. Tetapi jenenge lagi kepengen, Gus, nak ra kesampean kan belum. Sekarang potensi tidak kesampaian itu ada. Kalau dari awal kamu membayangkan pasti ada, kebodohan. Wong kadang ra ono kok mbok bayangno mesti ono, itu kebodohan. Lah, mari kira nikmat ya bodohmu iku, paham ya? Paham ya? Jadi kayak bantah ngono mempertegas kebodohan. Soalnya lagi kepengen, Gus, arah kesampean kan gak lega. Ciri utama orang pandai itu bisa menerima keadaan dan berpandangan luas. Kalau Anda cara berpikir begitu, berarti Anda sempit dan kerdil. Lah, sing mari kowe ruwet ya kerdilem bodohmu iku. Lha, iku ora usah terusno, bodohmu ora usah napa? Jenenge wong lanang mesti duwe bojo sing gek kopi, sing sopan, sing bukakno lawang. Lah, iku wong lanang sing akan tingkah, akan selera. Lah, nak nuruti selera ngono, bojomu ya ora tau bayangno duwe bojo wae golek rezeki kok kedampalan tok Riau ke Malaysia. Duwe bojo bawa direktur PLN tau apa. Kalau sama-sama selera, mereka juga butuh apa? Selera. Selera. Piro-piro makhluk gaib kowe ono sing gelem, Pak. Wong golek rezeki wong Bantul kok nganti tok napa ri? Iya, misale wong Rembang nganti tok malih. Malih. Ya piro-piro cek wong cek wujud. Kadang boten, sisi tinggal selingkuh, sing lanang selingkuh ora entuk dhuwit untuk wong. Gak entuk dhuwit untuk napa? Untuk wong. Sing lanang ning perantauan ya gowo wedoan, sing wedoan kesuwen ditinggal gowo napa? Apik apa selingkuh ya apik cara kula. Ini daripada salah sitok malah khianat. Nah, ngono kan khianat bareng-bareng. Malah satu-satu jelas urusannya napa? Jelas. Jadi kok ketemunya yang rokok, padha-padha napa? Nah, itu cara kula malah jelas. Nah, kula sering dilapori ngoten. Gus, kula duwe bojo jarene teng Malaysia mun rabi malih. Niku cara hukum sepundi, Gus? Daripada ngoten kula nggih kudu rabi meneh. Tapi jare Islam kan nakalan, Gus. Sing lanang rabi ora usah iddah. Lah, kula rabi kudu ngenteni dipegat. Niku terus cara jenengan sepundi? Wah, mata hukum Islam nak di soal hukum sosial aja yo ruwet. Sing wedok ditinggal nang Malaysia. Ana berita otentik wong Malaysia sing ngebegi wong Indonesia. Jadi nak selingkuh gampang tok beritane, Bang. Nah, itu kan terus nikah di sana kan sah. Seorang suami nikah di sana apa? Sah. Paling dianggap poligami ngoten mawon. Si istri ini kalau orang dipegat kan gak iso nikah. Padahal dia lara ati kepengen posisi dipegat. Nah, prosedur standar Jepang kan misalnya KUA kan misalnya disuruh rapat atau apa macam-macam. Ini terus turun jenengan setuju. Kulo kandani. Kalau kan ngandani gaya ulama, gaya sosial, gaya ulama tak jawab. Mun gaya ulama sebetulnya apa ya tak jawab tenang. Jenengan ora dipegat ora iso rabi meneh. Nah, dipegat ngenteni iddah lagi dirabi. Kiai mboten purun megat kula. Mun jenengan tak takoni. Sampeyan kepengin pegatan ora pegatan, maksudnya pengen opo? Nggih, kula nek dipegatan nasib kula jelas khusus rabi meneh. Nah, sampeyan kepengen nasib jelas tak warai, tapi kudu ana kula ulama, sampeyan ana ulama. Maksudnya nasib jelas kepengen ora? Aku pengen uripe sampeyan enak tentrem nggih. Iku ora usah ngenteni payu rabi meneh, ora usah ngenteni dipegat. Saiki juga sampeyan yakin rahmate Allah. Kowe iku diterlantar bojo iku dadi amalem, dadi ganjaran. Kowe menderita dizolimi ya dadi ngamalem, dadi ganjaran. Mulai saiki nek mati ngoten niku nganti ngenteni keadaan kira ora usah. Tenang, kula ganjaran yo tenang tenang. Marah. Lah, kowe misalnya aku sebagai ulama nyarono kowe entuk ganjaran ngenteni haji sedekah malah ra iso. Wong kowe kere. Wis mulai saiki sampean wong apik, mergo dizolimi sing lama. Kowe ora usah tomak arep-arep dipegang kok ora di wong liya. Ngono iku ya ora mesti ngono. Saiki sing nelantarno kowe lagi sitok. Yen arep-arep rabi wong liya kok ngono meneh wong loro. Iku yo ora mesti maslahat kanggo kowe, sing mesti maslahat. Kowe sebagai mukminah iman bahwa itu kehendak Allah. Kalau kamu sabar pasti dapat. Bahwa Anda ingin menempuh hukum formal, misalnya lewat rapak, lewat macam-macam di monggo. Tapi dalam proses itu Anda tidak usah mengeluh. No. Niku sowan kula mbek kakake kula kandhani. Dene kakake mbek adike gitu, wah, kula tentrem, Gus. Lah, mulane iki nek sowan aku, takok kowe yo ngandani model ulama apa model sosial. Nah, model sosial ya melok ngeluh. Kaya kiai melarat dilapuri wong melarat terus ngeluh. Jadi padha ngeluh ya kira cocokan apa? Kiai kula gak ada masalah, gak ada mantu minggat boten jelas. Jadi kayak ini enak. Adik kula nggih mboten. Gak ada bojo ilang. Waduh. Di masalah malah diceritani napa? Salah sitok anake, sitok adi, adi cocokan. Akhirnya napa? Piye kan? Nah, semari dadi ulama ke, kula nyerang wonten konsultasi tak takoki. Sampeyan nganggep kula sebagai tokoh sosial napa ulama? Sebagai ulama tak jawab ala ulama. Lah, nek ala sosial jawaban kula luwih gampang, beruang itu masalah. Titik. Si menteri keuangan di masalah nganti direwangi ora Amerika, apa meneh? Dirimo kita-kita malah buyute napa? Wong sing gagah-gagah presiden, wakil presiden pusing ngadepi masalah, apa meneh kita karuan ndak siapa? Paham ya? Nah, itu juga rezeki. Makanya ngendikane hikam, andaikan manusia itu memahami المنع, artinya satu pencegahan rezeki, عاد المنع عين العطاء. Maka tidak sampai ada yang dikarepno niku boten kesampaian karepe niku عين العطاء, yaitu kahanane roh. Misalnya begini, saya mau ke Malioboro atau saya sekarang mau ke Jakarta. Karena ada hal tertentu, misalnya tidak jadi punya uang atau mobil saya rusak kan tidak jadi ke Malioboro. Terus saya ngeluh, wah, ben Malioboro ora sido, mobilku rusak. Sebetulnya kalau kamu memahami kan sederhana. Ya wae lunga iku ana potensi tabrakan kecelakaan. Nah, ra sido lunga iku artinya jelas aman. Jelas aman mbek potensi tabrakan kita masalah jelas aman. Selesai. Bagaimanapun menjadi pergi itu ada potensi tabrakan. Dan tidak jadi pergi artinya lebih ah. Coba kalau kamu cara pandang begitu, alhamdulillah Gusti mobil kula rusak jadi ra sido lunga berarti ora ono kemungkinan kecelakaan. Tapi kan gak sido marung sing disenengi, Gus. Kalau kamu seneng marung karena kedonyan, pertanyaan saya tak balik. Ciri utama wong kedonyan mesti kehilangan duit. Agak beres do marung kowe sing kedonyan duwe mijek blok blok bang. Lu selera wong kedonyan intinya kan kepengen kesampaian dunyane. Nak marung kesampaian iso mangan disenengi. Nak ora marung kesampaian iso gegem duwite dunyane niku. Andai kan bisa memahami begitu kan ya baik-baik saja. Jika marung ya syukur, ra itu ya napa? Wong syukur kok dulu blok goblok. Makanya kata yang ngarang hikam, عاد المنع عين العطاء kalau manusia bisa memahami sunnatullah في القبض والبسط, baik Allah saat mengekang atau saat memberi, ku عاد المنع عين. Atau maka sesuatu yang kita kira ada rezeki, jebule bener-bener apa? Dan kita sebagai mukmin harus begitu terus. Sehingga hubungan kita dengan Tuhan itu nyaman. Baik-baik saja. Paham ya? Baik-baik. Anggap aja, nek ora pengaruh itu berarti ora mungkin ada umat. Nanti pengaruh jare ini wo tambah ke manfaatnya, tambah manfaat. Dan ora pengaruh berarti gak ada apa. Misalnya ngoten mawon. Nah, ana wong sugih sombong ki malah beneran. Wong sugih sombong wis biasa nglecehno aku kudu syukur. Gara-gara dia sombong ki ora ngarah utang dene. Nak ke rukun malah utang bareng. Lah, sombong wong sugih baru kan wong melarat. Mergo wong melarat iso menghujat dene mergo sombong. Ada rukun kira iso hujat wong utang. Paham? Ya, anggap aja ngoten maksudnya. Artinya kayak orang melarat, orang sugih sombong, alhamdulillah kok sombong jas, jadi aku ora kepikiran utang. Gampang kok. Jadi gak usah ruwet ngadepi urip, betul usah apa? Kenal ya alhamdulillah, melarat kenal sugih, ora kenal alhamdulillah ora ana potensi napa? Ngan tak jare wong ayu-ayu wajib sombong, gak ana potensi selingkuh. Justru ramah itu mari napa? Selingkuh. Bojone Nabi ini diajari sombong. Jadi sakjane wong wedok apik sing sombong. Terutama sing ayu lho, sing elek amal amal. Lho tenan, iki wonten dalile. Wong wedok niku kesunatane ana sombong. Nggih, terutama sing ayu berban ini, Pak. Jadi ketika ada Pangeran ngitopi bojone Kanjeng Nabi. فلا تخضعن بالقول. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه napa مرض. Iku bojone Kanjeng Nabi lho, jelas-jelas salihah. Kados Aisyah, bojone Nabi sing ayu kira-kira ya Aisyah, Zainab, Sofia. Liyan niku sok udah bunder tua wis macam-macam. Pokoke bojone Nabi songo nek dirasakno paling tau. Liyane ora sing luwih tuwa timbang Kanjeng Nabi, ana sing gendut, terus macam-macam. فلا تخضعن بالقول. إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول. Garwa-garwane Nabi itu dianjurkan kalau sedang ngomong sama ajnabiyah, ya, sama ajnabi, lelaki lain, disunatno ojo ngendek. Tak doa dari kata khudu', jangan sopan. Ojo suarane lirih, ojo suarane sopan. Ya nek iso miso barang gak apa. Karena potensi zina akan kecil, potensi selingkuh juga akan kecil. Kalau perempuan yang cantik-cantik itu sombong, misalnya Ronald, ah amit amit, wes mesti ra ngarep diselingkuhi, paham napa? Ketemu wong luanan sing mripate jelalatan, amit amit untuk sampean, roh sampean yang ngeluh sirahku. Jadi sebetulnya dalam dasar hukum Islam, perempuan terutama yang cantik itu diharamkan sopan sama seorang lelaki. Dan saya di zaman akhir PR wajib sopan, wajib menang, menang. Apa mana sing ngedaro multi multi level barang ini. Jadi malah ruwet. Wis pakaiane srono wajib menang, menang. Jadi ber, itu fitnah. Mesti teorinya itu nggak boleh sopan itu. فلا تخضعن apa? Dan perlu dicatat, itu istrinya Nabi. Untuk yang lain harus lebih ekstrim, lebih ketat. Dan Allah tahu betul karena ya itu mergo tinggal ngerti nak wong lanang itu senenge wong itu sopan. Terusane فيطمع الذي في قلبه مرض. Kalau seorang perempuan itu bersikap sopan, mesti wong lanang pikirannya ngeres. Ini kumpul terus titahe Pangeran, فيطمع الذي في قلبه napa? Mesti wong-wong lanang pikirannya napa? Ngeres. وقلن قولا معروفا, maka berkatalah yang ma'ruf. Itu ngendikan ulama, berkata yang tidak melahirkan syahwat, tidak melahirkan kenangan, dan tidak melahirkan tafsiran macam-macam. Ya, intinya kon sopan. Pak, kon apa? Kalau itu tidak bisa, وقرن في بيوتكن. Misalnya kowe terpaksa sopan ra iso. Ya menisan teman-teman ngomong وقرن apa? في بيوتكن. Tapi sekali bersosialisasi, itu aturan mainnya فلا تخضعن بالقول. Tapi hukum-hukum Islam kayak begini itu sudah habis. Kok kena Islam-Islam kampus malah ono kesamaan gender, ono hak-hak wanita, nak wong lanang iso mimpin wong wedok ora dari diskriminasi, seruwet. Iku mbok hukum konti, ora ora asal usule, pokoke ujug-ujug diskusinya demikian. Napa? Diskusinya napa? Kenapa perempuan tidak bisa jadi imam? Kalau lelaki bisa, itu kan diskriminatif. Umpama wong wedok dadi imam. Setengah-tengah imam iki satu makmume kon piye? Terus paham ya? Paham ya? Makmume kon. Lho kan ono solusine, Gus, misalnya imam wis ngene-ngene. Sakit sing aran fikih, terlalu banyak potensi solusi. Kok iso wae tengah imami napa? Karena hamil tua tengah ngimami terus sampai kelahiran, apa makmume wajib ngangkat imam? Iku imamnya apa napa? Orang-orang yang bicara kesamaan gender harus berpikir mereka akan lebih kesulitan menghadapi hukum andekan perempuan sah jadi imam. So, kalau sering diskusi tiang-tiang jil, Pak Bah, apa memang tidak mungkin perempuan jadi imam sholat? Kalau menurut saya itu mungkin, itu kan hak wanita dan laki kan sama. Ya silakan Anda bikin fikihnya dulu yang spesifik tentang perempuan jadi imam sholat. Misalnya potensi haid di tengah jalan, potensi ngelarani kelahiran di tengah jalan. Ruwet juga, Bapak. Ya, orang gawe fikih kok usul. Undang-undang tentang itu sahkan dulu, gawe dulu, draft kok gawe sih. Kira-kira sebenarnya fikih bentuk epi termasuk potensi cah nom-nom itu sujud atau delok awake barang itu pikir sih. Lah kok gampang. Enggak napa? Gampang. Terusane napa? Ternyata mereka ya yang ngomong kesamaan gender, tapi nggak mikir detail. Napa? Misalnya tentang keamanan, perempuan boleh sama dengan lelaki, boleh keluar malam, boleh apa. Tapi seseksi-seksinya perempuan, tetap potensinya itu diperkosa, tidak merkosa. Itu juga harus dipertimbangkan. Sak top-top wong wedok itu potensinya diperkosa, bukan merkosa. Kalau mereka menyamakan hak itu demi keamanan perempuan, dengan perempuan dibiarkan liar, tentu potensinya apa? Diperkosa. Enggak mungkin perempuan potensi apa? Loh, kalau sudah berbalik-balik begini cara berpikir kan ruwet. Kita sebagai ulama karepe kon nanggapi, kon jawab. Kemudian sing gawe aneh-aneh jadi kon kangelan apa? Saya itu termasuk ulama yang paling nggak pernah jawab terhadap ide-ide begitu. Nah, kiai itu jawab. Mbok muni bid'ah, mbok khurafat, mbok kafir, mbok menapa boten jawab. Yang bikin ide-ide aneh kan mereka. Ya silakan mereka yang bikin solusinya. Ngapain mereka yang aneh-aneh kini sing mikir jawab? Lah kok goblok bro ya tapi ya. Ya kula ora goblok. Kula ngalim mulai cilik diwarai wong alim anyaran. Wong kono ngalime kok terjemah kene maca Google wae iso. Paham ya? Jadi ini kita harus berpikir ya, tentang aspek masalah rezeki. Saat ini masalah fisik tadi ayam. Ini sih masalah ilmiah, ya, masalah sains, masalah pengetahuan. Allah menciptakan langit dan bumi itu في ستة nopo أيام. Ya ora mbok maknani, dari pakar-pakar ora mbok maknani. Mergo kena maknani 6 dino. 6 dino itu resikonya tinggi. Pokoknya nak 6 dino dengan makna satu hari 24 jam. Ketemu pakar-pakar, ketemu ilmuwan pusing. Ono Big Bang, ono jutaan tahun, pokoknya kan discovery. Kuwabe umure jutaan tahun. Dari proses Big Bang kemudian mengkristal jadi bumi, terus sisa-sisanya jadi magma yang terus bumi. Kabeh umure jutaan tahun. Pusing sampai nak ngertekno ستة أيام 6. Nah, ya, kemudian nah, dengan makna satu hari 24 jam. Tentu ilmuwan tidak akan terima konsep itu, tidak. Saya itu beberapa kali ditanya sama peneliti-peneliti, termasuk dari TV, kalau tanya, "Pak, kenapa agama mengatakan bahwa langit dan bumi diciptakan 6 hari?" Ya saya bilang, yang bilang 6 hari itu siapa? Setahu saya itu في ستة أيام. Tidak ada kata 6 hari di Al-Quran. Paham? Yang ada في ستة apa? أيام. Tidak ada kata 6 hari di Al. Lho ini penting, pentingnya ngaji, pentingnya ngaji di hafal Quran. Istilah يوم di Quran itu tidak menjamin satu hari 24. Misalnya ada ayat وإن يوما عند ربك كألف سنة مما napa تعدون. Dan يوم dalam bahasa Tuhan bisa saja maknanya 1000. وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. Dan itu istilah orisinil Quran. Ternyata ada يوم yang satu يوم dihitung benda. Itu kalau kamu maknani 1000 tahun dalam bahasa Arab, kalau idofah itu tidak makna بعينه. Ya tidak makna بعينه. Berarti كألف سنة koyok ribuan tahun. Jadi malah tadi 1000 tahun. Koyok ribuan tahun. Itu artinya bisa berjuta-juta tahun. Jadi kalau ini discovery. Dinosaurus musnah 2 juta tahun yang lalu, pusing ngomong santri dulu apa? Ngotak umure kan tua-tua, apa jutaan. Begitu juga ada istilah lagi. Ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu khamsina alfa. Bahwa proses naiknya malaikat menuju alam langit itu di satu hari, di hari sing hitungan hari itu sama dengan khamsina alfa sana, sama dengan 50.000. Kalau ada ayat khamsina alfa sana, artinya 50.000 tahun. Berarti ayat tadi yang ke alfi sanatin bukan 1.000 tahun, tapi ribuan tahun. Dan ribuan itu ditafsirkan di ayat khamsina alfa sana. Berarti ribuan tahun dengan batasan itu 50.000. Artinya tidak ada jaminan yaum itu 24 jam. Karena makna ini jelas lemah secara teori. Bagaimana mungkin langit dan bumi diciptakan satu harinya 24 jam, zaman itu jam yo ora ono. Lagi pula ukuran jam kan dari matahari terbit ke terbenam. Malah sering ngene urung digawe. Mulane nak mikir, mun nak sampeyan anut ulama sing waras, sing gelem mikir, paham gitu. Maksudnya syaratnya loro, ulama ya waras, ya gelem napa? Mikir. Lah nek gelem mikir, pokoke makna kula ngoten, Gus. Jadi guru kula ngoten. Gurune takoki ya makna kula pokoke ngoten, anut guru. Iku gak gelem mikir. Tapi nak ditekdir rapati juga ya ora mikir, tambah ruwet. Makanya kalau kayak begitu-begitu itu udah usah. Mulane Kanjeng Nabi, kalau sering nggih matur tengah sing mriki, Kanjeng Nabi nate dawuh, "Aku iku bangga dadi nabi. Mergo sing roh dina Jumat iku aku. Wong Yahudi iku roh tapi kacek sedina, kliwatan." Ke wong Yahudi darani hari Setu napa? Hari Sabat niku hari Jumat. Diarani hari sucinya mereka. Jadi wong Yahudi kepinginnya ya dina Jumat. Tapi untuk dina napa? Setu. Luwih sedina. Jadi kata Nabi, "Aku iku nabi sing bejo, yaiku roh dina Jumat." Terus sampean kan, wong roh dina Jumat kok bejo, anggere bar Kemis apa? Wah, yo goblok ora ngerti. Itu teori ilmiahnya panjang. Jadi pun cara ilmu astronomi, ilmu falak. Falak yang detail adalah ngitung as-tsawani wa tsawalis wa rawabi. Kalau falak yang tidak detail itu hanya ngitung jam sama menit. Misalnya gerhana itu nanti jam 8 lebih 55 menit. Tapi kalau yang detail itu 55 menit koma sekian detik, koma nol sekian on, itu sekon itu dihitung. Kalau yang nopo detail. Lah detail yang 0, sekian sekon itu kalau kali berjuta-juta tahun itu bisa sampai berapa? Hari. Sampai berapa? Contoh yang paling mutakhir tentang Al-Quran. Ashabul Kahfi itu kalau menurut hitungan Syamsiyah niku hanya walabitsu fi kahfihim tsalasami'atin sinina, hanya 300 tahun. Tapi hitungan Komariah wazdadu tis'a. Berarti versi Syamsiyah itu pinten? 300 tahun. Nah, versi Komariah lebih 9. Itu permainan ilmu falak kelas tinggi. Ternyata setelah dihitung, karena rata-rata satu tahun misalnya terpaut 12 hari sampai 13 hari. Itu kali 300 tahun itu ketemunya sekitar 9 tahun. Karena kalau dihitung tahun, misalnya kalau rutin ini kan gak roh falak. Ya ilmu liyane lah ora roh, tapi padha wae, ya padha wae. Ora roh, ya ora roh falak, ya ora roh fikih, ya ora roh wae. Pemene carane golek duit malah roh. Nah, tawakal do pinter. Wong melarat tuh carane tawakal do pinter. Lane tawakal ilmu paling murah meriah, gak wong iso nglakoni gampang. Kan saged dihitung, meskipun kita ada ahli falak saged dihitung. Bulan Syamsiyah itu kan sering 28, tapi maksimal 31 ya, kadang 31, tapi sering 28. Nah, bulan Komariah cepat selesai, karena sering 29, gak mungkin 31. 31 itu tidak mungkin, 29 sering. Artinya untuk menyelesaikan satu tahun lebih cepat. Lho nggih gampang ada tanggalan umum 31, tanggalan bulan pas 29, wis kacek 22 dino. 29 sering, ana tambahane napa? Apa meneh nek Ramadan tuh sering milih napa? 29. Paham? Kan bisa dibayangkan terpautnya tiap tahun. Tentu penyelesaian Samsiah lebih lambat dibanding Komariah. Lah, sebab itu terpautnya kalau per 300 tahun itu sampai 9. Sakit logika. Lah, sekarang kalau berjuta-juta tahun dari zaman penciptaan langit dan bumi, kemudian Allah ngendikan, "Aku nggawe langit bumi tak mulai dino Ahad, tak akhiri akhiru sa'atin min yaumil Jumat." Ngendikane Pangeran teng hadis qudsi niku, akhiru sa'atin min yaumil Jumat. Wa khalaqtu Adam fi akhiri sa'atin min yaumil Jumat. Mulane manusa digawe ra sempurna, mergo Pangeran gede kesusu. Mergo wektune mentres. Jadi kalau cerita Anggrek Darmo, napa? Sing cerita tentang Prambanan, itu terlalu jauh ngoten niku. Mulane gawene rada awur-awuran mergo kesusu. Jarene wong Yahudi, Pangeran bar gawe langit bumi detail kesel. Napa? Kesel. Kesel, Pangeran istirahat dino napa? Sabtu. Mulane wong Yahudi gawe dino Setu, dino prei, istirahat. Mergo Pangeran pasti kok capek. Lho, wong Yahudi ono benere ngeten. Yang dinyatakan resmi oleh Quran itu gawe langit bumi rak visitasi ayam, berarti Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Lah, lalu kok ada hari tujuh itu dikemanakan? Yang nomor? Yang tujuh. Paham ya? Nah, cara kula itu bener Quran, ora mungkin dina 7 ora mungkin. Sing sitok ku bonus, ora usah dihitung. Ngeten lho, jangan belum sampean ngerti ilmu falak, ngeten. Masih bisa mikir. Kita ini kan hidup di Indonesia sama dengan di Mekah, sama-sama di geografis bumi yang diliwati Khatul Istiwa. Sehingga kita punya misalnya malam 12 jam, siang 12 jam. Sehingga kita secara normal tahu dino Jumat, ya tahu dino Sabtu. Coba Anda sekarang andaikan hidup di kutub utara atau kutub selatan. Itu tahu-tahu misalnya satu hari kamu harus menghabiskan 14 jam siang toh, malamnya kadang 13 jam. Makanya definisi kalau satu hari 24 jam itu hanya bisa mudah dibuktikan di daerah yang dilewati Khatul Istiwa. Tanyakan orang-orang di Inggris, di Barat, wah, kadang foto itu nganti 14 jam. Ini pentingnya itu mikir, paham ya? Jadi teori nak sedino mesti 24 jam teori bodoh atau hanya berlaku di daerah tertentu, yaitu yang dilewati Khatul Istiwa. Karena kita ini kebenaran sama Mekah. Maka Indonesia itu akeh Islamnya menawa yang mergo padha lah keliwatan Khatul. Akhirnya kiblat kita ya enak, madhep ngulon, ora usah koyo Abu Nawas. Cek madhep ngulon ngetan apa? Sah. Maksudnya ngeten nih. Nanti suatu saat mungkin di era cucu saya, ketika wong Islam wis modern, wong kafir yang modern, padha modern ya. Bumi itu kan bulat-bulat. Andai kan Mekah itu posisinya kayak Amerika, Amerika itu kan pas di bawah kita, pas di bawah kita. Makanya terpautnya dengan Amerika total. Kalau misalnya di sini itu jam 9 malam, di sana jam 9 siang. Pokoknya total. Sampai pokoknya total. Kita dengan Amerika itu terpautnya apa? Total ekstrim. Kalau dengan Mekah kan 4 jam. Dengan Eropa misalnya jam. Kalau dengan Amerika itu total. Lah, kalau posisi itu total, misalnya Ka'bah itu tepat di bawah kita. Kowe iku madhep ngulon yo tok Ka'bah, madhep ngetan yo tok Ka'bah. Sebuah batas arah itu wajib ada. Itu kalau dalam posisi tidak lurus. Jadi misalnya sampean di bulat bola. Kalau posisi kamu separuh kan jelas mengarahnya harus ke sana. Tapi kalau pas tengah-tengah, misalnya pos tengah bawah sama pas tengah atas, kamu menuju lewat barat ya boleh, lewat timur ya nopo? Boleh. Mulane sekarang jadi pertanyaan oleh ulama Islam seluruh dunia, di Cina itu di provinsi Kingking nopo-nopo niku wonten masjid sing kiblatnya membelakangi Ka'bah. Jadi beda, pusing ulama-ulama. Andai kan itu posisinya kayak Amerika Indonesia, mungkin bisa dinalar secara nopo, ilmu astronomi, ilmu falak. Tapi posisinya Cina tidak bisa, tetap harus ada arah. Lalu kalau nanti cerita ceritanya Abu Nawas, Abu Nawas ora roh falak, duwe tonggo profesor falak. Diceritani bumi bulat-bulat. Jadi kamu menuju kemana saja, itu mentok tahu-tahu kamu di tempat di mana kamu mulai berangkat. Jadi Abu Nawas misalnya mlaku kok ini terus murun, terus mau itu terus ujung-ujung dia kene persis. Mergo bumi bulat. Lah, suatu saat profesor falak itu kemalingan. Maling yang mlayu moro ngetan. Abu Nawas, tolong kejarkan maling itu. Abu Nawas mlayu moro kulon. Abu Nawas, malingnya mlayu ngetan, kok mlayu ngulon. Jarimu bumi bulat-bulat kok ayo ketemu. Jadi saiki nak bedak maling ora perlu nak maling ngulon, mbok bedak mlayu napa? Ngulon. Mergo bumi napa? Bulat. Kira ahli falak kurang ajar, kurang ilmu digawe pelecehan. Tapi memang teorinya gitu. Kalau balik 6 hari. Andai kan kita tidak dalam posisi yang di khotul istiwa, lalu batasnya gimana? Jangan-jangan yang di kutub utara dan selatan, hitungan putaran per minggu itu tidak sampai betul? Nggak sampai 7 hari, nggak perlu sampai apa? Coba sekarang kalau dihitung jam, akumulasinya kan beda dengan kita, tentu. Kan sekarang banyak pertanyaan secara global di fikih-fikih internasional itu. Gimana hukumnya puasanya orang Eropa yang kadang sampai 14 jam. Tapi kadang-kadang malam petangan. Ya, coba sampean bayangkan. Lah saiki misalnya posone wong kutub, ana srengenge mung ping 3, mosok ora buka setahun. Paham ya? Mbuh, utawa ora usah poso, bengi terus ora ana apa? Srengenge. Mulane fikih-fikih sing dimulai min tulu'i syamsi ila ghurubi syamsi. Saiki ning kutub ora tau ana tulu'us syamsi. Bengi terus padahal poso ora wajib bengi misalnya. Ora wajib poso. Terus. Sekarang alhamdulillah kulon termasuk ulama yang ikut menjawab pertanyaan itu. Kulon sering tuker-tukeran jawaban itu gimana hukumnya puasanya daerah yang tidak ada tulu'us syamsi. Itu cara menghitung gimana? Dimulai dari jam berapa misalnya. Lah nek ngoten teori 6 hari itu bisa saja yang teori sudah final. Lah ngono dino Setu iku ora sida dino, mulai dari Kanjeng Nabi ya iku goblok, Setu ora dino. Bener kan, Cok? Sing dino gitu apa? Ya paham ya. Wong dino luwian kok dinggo ngoten maksudnya. Kok dianggap napa? Dino. Paham ya? Lah sampean pas Kanjeng Nabi ngendikan ngono ya ora paham, ngenteni diterangno, nyerepote wong awam ngenteni diterangno. Saiki Kanjeng Nabi itu, Nabi ini bangga, umatnya tidak bangga ora paham. Repot napa? Padahal Kanjeng Nabi seneng banget, aku iku Nabi seneng tenan. Mergo diparingi pangeran untuk dino Jumat. Wa adol tak lan Nasara, wong Nasrani kesasar. Dinane keluar, wong Yahudi kesasar, dinane napa? Keluar. Itu menurut logika falak mungkin, apalagi kalau kamu ngitung detail. Ngitung tadi kayak sawani, sawale, nanti ngitung skor, ngitung macam ini. Logikanya memang begitu. Lah sementara ada arah yang mudah dikenali karena kita kebetulan dengan Mekah sama-sama dilewati khotul istiwa. Sehingga fikih yang dikarang di Mekah sama persis dengan fikih yang ada di kita. Misalnya ulama Mekah ngarang poso itu gimana? Mulai misalnya minal fajri shodiq sampai ghurubus syamsi. Ya kita enak ghurubus syamsi buka. Wong Mekah untuk bukanya ghurubus syamsi. Tapi bagaimana satu daerah di mana ghurubus syamsi itu sangat lambat? Ya, sampai coba bayangno. Misalnya sampai neng kutub utara atau selatan. Pas neng kutub selatan posisi matahari lagi neng daerah kawasan utara. Utawa neng kutub utara matahari lagi neng posisi kawasan selatan. Iso bayangno. Gue srengenge kangel. Paham ya? Wong kados teng Indonesia mawon tiyang awam petani niteni, kadang panas ter, mergo srengenge pas go dhuwur, kadang rodok melingkar nganan, kadang rodok melingkar ngiri. Wong srengenge ra normal dalam sejarah dunia mau ping 3, termasuk karena merwati Ashabul Kahfi. Kok pater manas nemen-nemen. Paham ya? Kalau begitu sekarang pertanyaannya, kalau satu hari sama dengan 24 jam, lalu hari mana dalam konteks kutub utara, kutub selatan? Karena tidak bisa pakai kriteria tarikh konvensional, yaitu min thulu'i syamsi ila ghurubi syamsi. Karena di kutub utara selatan kadang tidak ada matahari sampai sekian bulan. Ya, kalau matahari ada kutub, itu leleh kabeh. Baru kayak ono es itu mergo baru kayak ra diliwati napa? Matahari. Makanya dari Pangeran, sistem kiamat itu dimulai dari peredaran matahari. Itu masuk akal sekali. Wa idzal biharu sujjirat, wa idzal biharu fujjirat. Ini ketika ulama-ulama itu ditebak, kalau sistem matahari rusak, ini wa idzal biharu fujjirat, ketika lautan itu tumpah ruah. Kalau teori sekarang global warming kan mengatakan kalau pemanasan global kutub mencair, kalau kutub mencair, daratan akan habis tenggelam oleh nopo? Lautan, karena jumlah air lebih banyak ketimbang jumlah nopo? Daratan. Tapi kalau dalam teorinya Quran mengaku itu, jadi nanti sistem peredaran matahari itu tidak normal. Jadi kemarin matahari kedampalan ke kutub utara, kutub selatan. Akhirnya es itu nopo leleh. Setelah leleh sedanten, kata Al-Quran, tingkat ketinggian matahari dikurangi drastis. Jika bumi terbakar, kalau sudah gitu masuk وإذا البحار سجرت terus terbakar. Jadi prosesnya itu tumpah ruah dulu, فجرت. فجرت itu dari kata تفجير. وتفجر الأنهار خلالها apa? تفجيرا. Jadi prosesnya فجرت dulu, melimpah ruah, yaitu kayak tsunami. Setelah itu matahari didekatkan, terus ada proses apa? سجرت. Lah, kalau melihat sistem matahari yang kayak begitu, berarti benar teori Kanjeng Nabi bahwa untuk mengatakan hari sampai 7 itu perlu dipertanyakan. Hari yang resmi menurut Quran ya namung nopo في ستة nopo? Berarti yang satu ini masalah. Ada yang hilang, paham ya? Terus ditambahi. Lalu kalau kecil nganti saya yo bingung, seminggu jare 8 dino, jare wong kuno 7 dino, maksudnya piye ora jelas. Mereka Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, 7 hari. Lah, nek wong kuno darani seminggu iku 8 dino, ngenteni engko Ahad meneh. Lah, nek angger mitoni mayit iku nak tenggene daerah kula prakteke 6 dino, nak teng Tuban prakteke 8 dino. Wong baru kita yang alami sekarang saja versinya beda. Beda. Lah, ulama fikih mengikuti standar yang dilewati خط الاستواء, termasuk كيفية الوقوف, ya, termasuk كيفية الوقوف. Misalnya begini, kesunatan wukuf di Arafah adalah seorang yang haji disunatkan الجمع بين الليل وال Nah, ngukurnya gampang, mau ada خط الاستواء. Kalau masuk Arafah قبل غروب الشمس, kemudian diam di Arafah sampai Isya atau apa, berarti sudah الجمع بين الليل والنهار. Karena masuknya berstatus نهار, nanti keluarnya berstatus malam. Gampang. Delala fikih kita itu sama dengan di Mekah. Jadi Kanjeng Nabi pas ngendikan disunatno جمع بين الليل والنهار gampang sekali. Lah, jajal misale sing krungu iku wong kutub utara sama kutub selatan. Ngenteni ora suwi. Mau ngenteni dino suwi niku to. Paham ya? Lah, untungnya Mekah itu dalam geografis yang dilewati خط الاستواء. Lah, nak ngoten, permasalahan yang ngitung hari 7 atau 6 itu masalah ilmiah yang serius karena melibatkan daerah-daerah yang tidak semudah itu penghitungannya. Kudu des. Lah, jenengan bodoh iku bejo, gak melok ruwet mikir. Ana wong muni dina 7 dina ya percaya, ana sing muni 6 dina ki napa? Percaya, penting gak tanggal nyaur utang wis pokoke percaya, gampang, dadi ora ruwet, ora napa? Nah, kalau kula sebagai ulama sing mikir bagian loro, orang sing gaji bagian apa? Saya itu berapa kitab sing tak baca. Kenapa hari itu 7 sementara Quran في ستة apa? Wes kitab macam-macam, ono sing ngitung ala klone, ono sing ngitung ala kalah, ono sing ngitung tebak-tebakan asal ngomong, pokoknya itu jawab, wong akeh. Kita harus milih di antara alasan-alasan paling rasional. Nah, sekarang semenjak ada GPS itu, yang apa position itu yang bisa dihitung itu geo untuk menghitung bumi, itu sekarang saya lebih percaya karena kalau pakai teori GPS itu mudah sekali. Saya itu tidak ahli falak, tapi tahu pola-polanya tahu. Karena kalau dihitung itu jelas sekali posisi matahari, kemudian dihitung dengan عرض البلد itu bisa tepat sekali. Makanya sekarang semenjak orang-orang pinter, navigasi pesawat itu berdasar posisi lintang, misalnya di sekian derajat. Makanya sekarang kalau ngerti posisi Ka'bah itu gampang sekali, yaitu nunggu يوم رصد القبلة. Jadi di mana posisi matahari tepat di atas Ka'bah. Misalnya baru kemarin, biasanya kalau di Indonesia yang رصد القبلة itu rata-rata jam 2, 4, 4, 4, ini? Ya, rata-rata jam 4, kan bisa ditebak. Itu nanti di tanggal tertentu, ada di tanggal tertentu, di menit tertentu, detail, itu posisi matahari tepat di atas Ka'bah. Dan saat itu orang membenarkan kiblat semua, karena semua bayangan pasti mengarah Ka'bah. Itu bisa dihitung secara GPS. Dan orang dulu juga bisa ngitung pakai teori عرض البلد itu. Makanya kita ini enak sekali kalau cari kiblat. Ora usah kayak mitos Kali Joko atau Sultan Agung. Duwe gua ning Ngasem sing arahe ning Ka'bah. Menara masjid Demak iku miring mlengkung. Ke Wali Songo iku ora roh kalah. Akhirnya Kali Joko kon nyenteng Demak nganti Mekah. Oleh narik ke Banter akhirnya miring. Terus wonten mitos Mbah Bolong. Tenggene pinggir Sunan Ampel ana makome Mbah Bolong, mbok pitu apa jenenge Mbah napa? Mbah Bolong itu santri lugu, senengane salat sunat. Nek Mustofa para nemen salat sunat. Dinya ada santri sing lagi sinau falak. Wong goblok sampean salat. Salat itu mesti ditampa. Lah kok iso? Lah berarti ra mesti bener kan madhep. Itu orang madhep ngetan gitu. Zaman dhisik itu kiblat itu masalah. Napa? Yang pertama ana Islam. Wong Mbah Bolong itu gak terima, jual tas tuwe kok terus lha iku lho Ka'bah ketok. Lane digelari Mbah Bolong. Gone sing jual tas tembok nganti bolong nyucoro kancan iku lho Ka'bah. Aku wali rasa ngono ya ora. Artinya dulu menemukan kiblat itu macam pakai kasep begitu. Dulu prosesnya pakai apa? Sekarang enak. Nah, di jalan kita tuh kaji-kaji sing ra gelem sinau niku tuku sajadah sing rega 20.000 sono kibate. Lha iku selera rendah, mentang-mentang duwe dhuwit niku. Mau mikir mentang-mentang napa? Iku kudu tobat niku napa? Mari wong Islam bodho ngoten niku masalah diseder. Nah, tuku gampang tuh, ora mikir 20.000 sono kompase. Pak. Sing rusak Islam ya ngoten. Artinya ndekne ngono lah, ora ngajak-ngajak Gus sing biasa mikir kok kula. Sebetulnya ada sarana itu, gini ku yauma raddil kiblat. Mana saat ini paham ya? Fi sittati ayyam. Kalau saya ditanya peneliti, kenapa Quran hanya mengatakan langit bumi diciptakan 6 hari? Saya bilang tidak ada kata 6 hari. Yang ada di Quran fi sittati ayyam. Paham ya? Fi sittati apa? Makanya kalau ikut menerjemah jarang saya nerjemah fi sittati ayyam itu 6 hari. Untuk netral 6 masa. 6 masa mbok piye karepe ra jelas. Pokoknya saya menghindari kata enam apa? Nah, 6 masa itu mau enam tahapan, mau 6 masa. Pokoknya saya termasuk orang yang menghindari nerjemah enam apa? Nah, antar wong pinter roh karepe. Nah, sampean kan wong pinter, roh yaumun artinya apa? Paham ya? Tadi sudah banyak perbandingan, ternyata banyak istilah yaum di Quran yang artinya ka'alfi napa? Juga ada ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu khamsina napa? Berarti ka'alfi sanatin tidak 1.000 tahun, tapi ribuan tahun. Dan itu bisa artinya khamsina alfasana, 50 gitu. Wah, ada. Jadi ini pentingnya ngaji. Sampai bisa melogika itu. Sampai apa kait-kaitkan lagi dengan sistem perputaran matahari, rembulan terpaut berapa, dalam geobumi yang GPS-nya ini itu berapa, misalnya kalau Eropa berapa. Makanya bisa dihitung, kayak pakar-pakar gempa itu bisa dihitung. Eropa itu kemungkinan gempa itu tidak ada, kecil sekali, karena dihitung. Patahan yang di sana itu jarang dilewati matahari, jadi buminya padat dekat es. Andainya itu tropis, buminya ya gerowong-gerowong. Berarti obat tidak gitu apa? Itu di logika, artinya lewat posisi matahari ini kondisi bumi bisa dilogika tingkat kekeroposannya dan kepada tanya. Saja ini berapa itu teman-teman yang itu. Cuma santri ora roh blas, akhirnya kalah kakean toh, paham ya. Mulane kudu tobat, santri sing bodoh teman-teman. Wong kula sering ketemu pakar-pakar ora ketok bodoh, mergo kula alhamdulillah ora bodoh teman-teman, dadi paham. Lah santri ora tau mikir krungu GPS, GPS terus kaget opo. Mergo biasa man duwe fisik ora tau mikir. Kudu tobat. Saake Quran. Quran itu ilmiah sekali. Makanya Quran bilang fi sittati napa? Dan ayyam di sini itu hitungannya kayak apa? Lah ngendikane Nabi ternyata dino Setu dino ra kanggo. Berarti sajane sing resmi tetap hanya 6. Nah, lah kenapa Setu hilang? Ya logikanya tadi, sampai bisa bayangkan hari Sabtu itu tetap di daerah yang kebetulan satu harinya 24 jam, siang 12, malam 12. Tapi kejadian itu tidak ada di kutub utara, kutub selatan. Mereka akan bilang itu bumi terus atau masa ini. Lah terus ironi nane misalnya. Begini dia. Lah terus nak poso piye? Nah, sekarang alhamdulillah itu sekarang ada panduan dari Robithotul Alam Al Islami, dari Konvensi Islam Seluruh Dunia, menjawab pertanyaan-pertanyaan fikih bagaimana puasanya orang kutub utara, kutub nomor. Dan saya meskipun muda termasuk yang ikut jawab. Ya akhirnya di sinau mas. Tapi ono hukmah ya sinau padha wong pinter cepet pinter, paham? Kan gak ono sing takok, "Gus, maknane apa?" Wong ngajak debat kok maknane ra roh. Ning tunggal wong umum dene modal terjemah deh bantah-bantahan mbek sing maca kitab gundul ya ora sambung. Kan kok anggere dijak bantah teman-teman, ilmune padha sing bantah-bantah. Saiki aja sik, tahan dulu. Ora paham ngajak napa? Keruwetan napa? Ya kados niku wau, kan diskriminatif. Masa perempuan tidak boleh jadi imam, diskriminatif gini-gini. Lah iya, kamu bikin draft dulu, oke. Dulu teknisnya kayak apa kalau perempuan jadi imam? Misalnya di tengah-tengah imami biasa atau ngelarani sing lahir. Lalu formatnya terus piye? Apa syaratnya sing elek, mau jadi sing sujud ora usah didelok, apa sing ayu oleh, mau imamume kuwe sida salat ta ora? Iku pikir sik, Pak, menawa. Ternyata ruwet ya, iku ruwet itu selesai sik. Ojo ujug-ujug mbok sederhanakno kesamaan apa? Gender. Enak ngomong disimpul pelang-pelang. Ambek agama jadi pikir, kalau perempuan jadi imam itu potensi kegagalan makmum itu tinggi. Mergo wong itu ora cerdas batal sholat mlayu bareng. Mergo isin, paham ya? Lah kok nek misalnya kejubratan sebagian ngepel sapa, itu pikir bareng, paham. Tak pinter-pinter gue, pinter Nabi Muhammad. Jadi tingkat resikonya tinggi. Misalnya tengah-tengah sholat itu potensinya tidak sekedar dia batal, karena perempuan itu memalu, dia akan lari. Sudah lari meninggalkan bercak darah, nanti yang imami siapa? Di bagian ngerti. Mau nanti undang-undangnya perlu itu, nak imami Mustafa mesti aman. Orang arah apa? Jelas. Lah soal misalnya ngentut, wah itu bodoh ini menengah damai. Wong cara pakai nak imami bodoh ini makmumnya tetap sah. Mesti pilih bodoh ini atau timbang jujur. Wong kata imam di cerita pulau pulau nah, itu imam ini junub lali, tapi menengah timbang jadi perkara. Nggih kata, itu yang junub. Kasus najis bolak-balik. Kulo sarung kulo najis lali tak nggo imam, ini beling saleh ning omah. Ora tak umumno pejabat. Karena kalau diumumkan terjadi kegaduhan, apalagi sholat Jumat. Kulo Pak Kiai, Pak Kiai kancane Kiai, sering lho segera. Jumatan mau rasa kulo nganggo sarung najis lali ra kali. Lah piye diumumno, ojo terus mari gaduh. Wong jare Pangeran ku nak ora roh iku sah. Padahal ngomong ora roh. Cangkem mau saiki roh berarti gak sah. Kowe yang rugekno aku saiki napa? Roh. Akhirnya kulo pribadi ada dulur blok goblok aku tak dari pisan. Ya saya kan harus ada karena sekarang saya posisinya. Makanya dari konco kulo, fikih lucu, Gus. Wong bodoh dimaklumi terus, anggere batal syaratnya roh. Jadi kulo roh rugi, atau ora roh atau batal. Itu kan sering ada kejadian, tapi kalau perempuan tidak bisa, perempuan dewasa pemalu, kalau ngimangi khair, tentu dia akan lari. Kalau lari terburu-buru potensi vibrasi masjid tinggi. Nanti ada masalah baru lagi. Imaman yang kena khair hukumnya piye? Langsung digenteni piye? Wong bekas imame ono khair. Berarti formasinya ngene, makmum mundur, terus ono imam, makmum sing dadi mergo langsung posisine pengimaman, ra iso mergo saiki najis kena. Keruwetan. Jadi wong pinter-pinter jebule bodoh, sing di pendapat ngono iku pinter tapi napa? Lah santri ra paham, diomong kesamaan gender ngeluh ya. Malah takok sih, mana nih gender kok. Kang Telon bolak-balik diceritani DPR Rembang ini kasus nyata. Kan banyak kiai yang jadi DPR dari P3, dari PKB. Nah, sing kok Golkar kadang kan alumni UGM, bapak karena engkek nganggo bahasa mbok ngono. Akhirnya sidang ora sido debat. Angger sing nganggo bahasa engkek, sik kuwatire piye sik. Bareng diterangno, misalnya bahasa Islam artinya lho ngono ora urus ora aneh-aneh. Lah kadang-kadang kiai iki yo izin mergo amen ra paham izin. Suwe-suwe suatu saat males ya, sering nganggo istilah bahasa Arab. Gentenan sing alumni UGM ra paham. Mbah Yai artine nopo? Ya, gentenan akhirnya satu. Kapan merumuskan masalah rakyat aman bakat gengsi? Jadi sing kita engkek nganggo bahasa Inggris ya ini ra paham. Suwe-suwe diwales nganggo bahasa Arab. Sing kono napa? Gak paham. Dan yang kerja canggih stop. Stop itu maknanya artinya apa sih terang? Ya ruwet. Nah, ngono udah mikir rakyat, mikir apa? Ya, ruwet. Paham ya? Jadi masalah 6 hari itu masalah yang final. Sampai nggak usah bandingkan kenapa hari faktanya 7 hari. Mergo tentu dino napa? Luwian. Itu secara ilmiah itu bulat. Apalagi setelah dihitung tadi apa yang posisi di kutub utara, kutub selatan yang tidak dilewati khotul nopo. Menurut terus lagi. Mangkana yuridul hayatad dunya. Fala'alla katarikum ba'da ma yuha ilaika. Fala'alla menawa sira ya Muhammad kutarikun wong sing ninggal. Ba'da ma sebagiane perkara yuha kang den wahyana apa ma ilaika maring sira. Fala tubal ligharu mongko ora gelem nyampekno sira hum ing wong akeh iya ya ing ma yuha ilaika. Litaha munihim krana le nyepelekno kufar bihi kelawan ma yuha ilaika. Wa iku lan iku dadi rupek bi sebab tahawunihim bihi, bihi sebab ikilah tarku apa sodru apa dodo sira ditilawati oleh kelawan maca ning mayuha ilaika alaihi mengatasi kufar. Jangan-jangan mas bagian wahyu tidak kamu sampaikan karena kamu takut didustakan. Li ajli ayyakum krana arah yang kamu ucap sapa kufar laula unzila alaihi kanzun. Boyo diturunno alaihi ngatasi Muhammad apa kanzun apa gedung. Auja auta teko ma'u sertane Muhammad sapa malakun sapa malaikat. Yusaddiqu kang benerna sapa malaikat ku ing Muhammad. Kama tarafna kaya oleh njaluk kita, kaya oleh nuntut kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.